Sederek kula 4-5 pancer jeneng ing jiwa raga kula. Sederek kula ingkang wonten jagat wetan putih rupane adoh tawe cedhek taraketake kumpula ana ing ragaku. Sedulur kakang kawakang adi-ari sing ngemong awakmu iki ora adoh marang ragamu, iku bisa momong karo ngemong bawa nafsuning dhewe. Mangkane atimu nduk dode kan sap-sap. Silunge dhewe iki nduk pulunge ati iki sabda Pendhita Ratu. Dadi pati sak njroning urip sak njroning pati ngene ya. Mangkane kudu sing eling lek dina wetonmu bancak ana beberapa bubur menir karo jajan pasar. Endi nek menawi badhe sugo ten punden niki wonten rapalan khusus. Ana. Nah, rapalan khusus menika damel napa? Damel pamit napa pripun? Alek aku ya cukup nggak dupa. Kaki danyan dhewe sing kene kan ya akeh ngono lho. Situk gak mari 2 jam. Mangkane aku lek sugo iku dupa iku nyambung. Situ sampe entek lho durung tutup. Mas sebut situ akeh. Ya dupa. Lah aku Kadang dupa niku kan nggih wonten makna tersendiri. Setunggal niku napa maksude nek pitu-pitulungan ngoten-ngoten niku wonten nggih. 7. Pasti kedah 7. Pitu, lek aku pitulunganing sangka Gusti kang murbeng dumadi. Iku gak tak wedarno soale dawa. Lek dawa gak mari-mari, gak mari. Sampe lohor gak mari dibedarni. Artosipun pitulungan, berarti tiang sing mriki nedhi pitulungan barulah kedah 7 dupa. Nek lintu niatan sami, misale namung niate suguh mawon ten leluhur, nggih sami 7 napa nggih? Nggih sami 7. Tapi wong ora mesti, wong ora padha, kadang-kadang saenake. Kadang-kadang situk, kadang-kadang 3, kadang-kadang 5. Selerane wong kan dhewe-dhewe. Aku biasane 7. Kaya awakmu wis iki ae 2 ae lho. Iki wis situ ae. Lah sejatose maknane sesajen niku napa sih, Mbah? Lek masalah ngobong dupa 1, 2, 3 anda sampe tengko 7 tergantung teko menungsane, tergantung teko niate, ya tergantung teko pundene. Ngono. Lek kene lek kene lek 7, lek aku dhewe asli 7. Masih ana ya 7, masih gak ana ya tak ana, aku kudu jangkep 7. Mangane aku dupa gak tuku situk tok, tuku sak gebok menika. Sing 1 kilo. Dadi aku tuku 2 kilo. Nek masalah sesajen cok bakalan sak pinunggalan iku wong nek duwe keniatan, duwe karep, duwe kajat ku wajib. Tapi lek hanya sekedar suguh ngilingi karo kene terus eling karo kene ya cukup dupa iku wae. Yang penting teko atimu pokoke ikhlas. Pokoke awakmu ikhlas padha karo awakmu mrene mang lho, tujuanmu kan mrene. Kan kudune ikhlas tak ngono. Niate mrene wis. Masih anggoan ya gak gelem. Kira tujuan mrene. Lek suku nduk kene iki dadi ngomong iku ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ususon ila ruhi. Cikal bakal sing bakal dusun puri
kaki danyang nyai danyang dusun puri, para sepuh bini sepuh dusun puri. Kula sugu sekul petak gondo arum nyaosi dedaran panjenengan. Mugi panjenengan dipun paringi padang lampahe, dipun ngapura dosane, angsala papan panggenan wonten swargane Allah. Ingkang ngintun pandonga kula Hendi, ingkang ngramut Pendopo Agung Gelang riki, Hendi diwangsulna seger kewarasan sa anak putune, Hendi diparingna rejeki ingkang barokah. Mugi Allah ngejabahi panuwun kula, asal pangestuning para sepuh bini sepuh dusun puri. Saramban malih dipun sekseni kalian Ibu Bumi Bapa Kuwasa ingkang nguasai sak lumahing bumi sak kreping langit. Mugi Allah ngejabahi panuwun kula. Saramban malih dipun sekseni kalian sederek kula papat lima pancer jumeneng ing jiwa raga kula. Sederek kula ingkang wonten jagat wetan putih rupane kuntul manuke adoh tawe cedhek taraketake kumpula ana ing ragaku. Sedulurku sing jagat kidul abang rupane getih kang tak gawa adoh tawe cedhek taraketake kumpula ana ing ragaku. Sedulurku sing jagat kulon kuning rupane kepodang manuke adoh tawe cedhek taraketake kumpula ana ing ragaku. Sedulurku sing jagat lor ireng rupane gagak manuke adoh tawe cedhek taraketake kumpula ana ing ragaku. Sing ngemong kaki among nyai among sing ngemong ragaku rinten kelawan dalu panjenengan bantu panuwun dumateng Allah. Ragane Hendi pinaringna seger kewarasan saramban malih pinaringna rejeki ingkang barokah. Mugi Allah ngejabahi panuwun kula asal pangestu panjenengan. Aumul Fatihah. Iku sing sak garis upama disebut sak kabeh anak enggak cukup sak jam 2 jam. Lah wau kan wonten sedulur papat 5 pancer sing jenengan rapalaken. Niku artosipun pripun? Iku lek ngelumpukno sedulurmu papat 5 pancer jumeneng ing jiwa ragamu iku bareng-bareng nenuwun rejeki, nenuwun seger kewarasan demi awakmu sak pengadeg iki. Muga awakmu kan ya gak ijen. Sedulur papat 5 pancer jumeneng ing jiwa ragane durung nafsune, durung dulure. Wetone jarang dibancaki ya. Beberapa bener gak tahu. Jadi awakmu ngelakoni urip iki lho durung karuan nek bener. Kok takon sing nang ngono-ngono iku lho durung gayuh. Wis saiki cek benceng topeng menggak-menggok kok. Mamula wong e gak ana sing sampurna. Wong kabeh ku menggak-menggok ya ta. Nggih. Mangane dibenerno sing kaya ngene gak nemen-nemen menggoke lak ngono sih ya. Masani weton-wetonmu apa ya kudu dipasani. Terus kudu diilingi beberapa bener bancai kakang kawah kang hari-hari sing lahir bareng sedina iku. Akeh iku. Kon gayu iku gak nutut. Wong urip kok gajane temen gemi hati-hati dadi. Temen alam nyemgae, temen gemi karo ekonomi, hati-hati. Awake hati-hati nyonggo anak bojo. Gak enteng yen abot yen iku. Enak ngomongi ngelakokno sak bendinane iku abot. Gak cukup teko ditempuh nebus salat 5 waktu gak iso. Kudu ditebus salat urip. Salat urip. Awakmu tangi melek mang awakmu kudune ya apa? Mestine kan kudune bersyukur. Alhamdulillah aku diparingi sehat. Alhamdulillah aku iso diparingi melek. Iso mlaku. Iso nguwasno jagat raya sing kaya ngene iki. Tangi melek. Meteke srengenge sampe teko surup. Sedina engko aku takon kok. Engko sore aku takon. Kon sedina mang misi wong tagak. Kon sedina mang gawe gelane wong tagak. Kon sedina mang nyolong tagak. Kabeh kan teko tingkah lakune awake dhewe. Iku kudu iso momong karo ngemong hawa nafsuning dhewe mergo kene iki setan iki 99 setan sing kene iki.
Awakmu aku kanggonan 99 setan. Wis lek gak kuat ngengkrek iku mbuh lho. Dadine yo niku ngombe, marung, blakrak. Ya, medok kafe ngono iku. Gotorane menungso jerone genderuwo. Anggite gak gampang nak. Mangkane kepahen iki nglakokno diapurane kaya ngene pancene wis kudune ngene iki. Lakune diapurane elek tapi atine durung karuan elek. Terus tak sambung maneh salat urip. Nah salat urip mang sedina ya ngene iku mau. Siji ambek salat 5 waktu. Lah salat 5 waktu kan nek dibijuki. Tapi lek salat urip kan gak kena. Kami ditulis. Siapa sih nulis? Iki lak angin sih. Iki ndak isis ya. Angin. Iki yo angin. Iku lho nulis. Mangkane Allah iku ana tapi ora wujud. Waduh. Lek dioncek iku kan wedi. Bukan aku wedi ambek kamu enggak. Wedi karo awake dhewe. Wedi teko tingkah laku ning dhewe. Hukum karma gak suwe. Kon nyolong saiki mben dibales kelangan kon. Lek salat 5 waktu ngene. Allahu Akbar. Mobilku mata kunci tak gak rek. Pikiran kan gak so Mantep. ya pengarani, gak so tenang kan? Gak so tenang. Tapi lek salat urip kan nglakokno urip sedina iki mau. Kuat tagak, iso tagak nglakoni. Tapi 5 waktu kan gak dibijuki. Coba ada tatatat budal pret. Asar nu kono tatatat pret. Keterima ta. Tapi secara salat urip dengan melaku dengan kesabaran nerimo nglakoni urip koyo dene mlakune srengenge iso selamat. Selamat rogone, selamat awake ya. Gak sampai serempet sepeda motor, gak sampai tubrukan. Iki mek cuplian tok sih ya. Lek digali kan jero nah iki ya. Cangkemmu meneng tapi hatimu ngomong iya Mbah ngene. Galiku kapan? Gali kok bengi. Gali masalah ini ki bengi ambek angen-angen. Sadare menungso teko ndi, Mbah? Sadare menungso teko nafsu ning dhewe lek tentrem, kok mulai mudhun tentrem, wis tentrem dudukno maneh ana ing sidhem permanem. Mbak Endi, wow sidhem permanem. Nggih, leres. Tentrem Sidhem permanem iku nduk awake dhewe, iya ta. Tegese nduk awake dhewe iku ngene. Lek atimu ayem iku ya apa sih? tentrem. Lek atimu ayem ya apa? Lek atimu lek nduk omah kumpul karo anak bojo ayem Nggih. ayem tentrem ya. Ngeles ayem tentrem dudukno maneh nang sidhem permanem. Mangkane atimu nduk dode kan sap-sap. Ngono lho. Sing lunge dhewe ku nduk pulunge ati iki sabda Pendhita Ratu. Kabeh kan manggon nduk awake dhewe. Nggih. Kabeh manggonan dhewe kan ana nggone dhewe-dhewe. Nggih. Ngono. Nafsu iki nggone nduk kene iki nggone kene iki nduk kene kan ana dhewe-dhewe. Nek sing ngandhape pulunge ati niku ya napa maksudnya? Sing nisor dhewe iku nduk sidhem permanem iku diarani wis lungguh jumeneng wis tuwek cara wong wis tuwek wis sepuh lho. Wis sepuh jumeneng tok isine nduk omah. Intine meneng tok syarate yaiku sarung plekat ngembe nggo pentung. Syarate wis pokoke merentah tok. Nduk Mbah Njuk Mam. Nduk Mbah Njuk Mimi mek ngono tok. Niku tahapan ilmu paling tinggi. Paling nisor dhewe. Nek pun lerem ten mriku niku wae. Lerem nisor. Mek intine arep-arep pati tok. Kapan aku dipundhut lek mati ku ya apa? Engko akhire roh, engko akhire. Oh dalane pati ku ngene. Kadang-kadang teko watuk ngono ya. Terus akhire ya mati.
Berarti hilang segala nafsu apapun yang sangkut pautnya duniawi, sidem permanen itu. Sunyi, sepi, angin tak terlihat, apapun kosong. Yang diarep-arep niku namung ten ngarsane Gusti ngoten. Iya. Saiki aku antara awakmu lek pegelek lara apa sing diarep-arep. Darani wong mati sak njroning urip, urip sak njroning pati. Dadi pati sak njroning urip sak njroning pati ngene ya. Sirasakno. Awakmu lek mati ku ya apa ya? Kamu awakmu wis tau mati sih jan. Mange mati mangko. Aku dhewe mari mati kok. Iya ta, iya. Se awakmu lek turu nglengger kaya wong apa? Kaya wong mati. Lek urip gak kaya wong mati. Ya, iku darani pati sak njroning urip sak njroning pati. Terus aku takon, sak budale sukmamu budal mati, iku rasane ya apa? Si praktekno. Terus pundi? Wis ngene ae. Iki HP. Kon turu rumah. Bah, mujur nanti gak ngerti turu rumah. Ambek ndelok HP. Bah kon iku mang jalan kepangan, bah tandaan, bah pengajian kan delok. Terus budale sukma iku mang kan garo. Terus kadang plek, roto kan garo. Iku lho budale ku nang ndi? Lek lunga-lunga nang ndi? Moro-moro les. Ya. Iya ta Kak? Nggih, leres. Tapi lek Allah maringi panjang umur, lek mati ngene ku lek les ngene ku masih cokot lamuk gak krasa. Iya. Tapi lek digugah kok gelem. Berarti sedulur kakang kawakang adi-ari sing ngomong awakmu iki ora adoh marang ragamu. Mangkane senajan to kowe turu nglengger, sedulurmu tetep njaga utawa tetep njangku nduk ragamu. Mangkane kudu sing eling lek dina wetonmu banca ana beberapa bubur menir karo jajan pasar mbancaki awakmu. Wis ngono ae. Piro gak ngentekno 10.000 lho. Jajan pasar 10.000 paribasane ya. Terus beberapa menir rong piring. Wajibe kudu dibancaki beberapa rong piring, bubur menir rong piring. Lek ana jajan pasar ya digandengi karo jajan pasar, padha karo ngekeki sedulur sing gak kerawatan iku. Ngono lho. Mboten kantuk elat nggih. Wajib. Gak wis iki cukup iku. Iku wis api-apike wong wis. Lek eling, tapi manungsa saiki akeh sing gak eling. Aku ngomong ngene iki jarine kauno. Kon gak ana wong kuno gak ana kon. Sing mbaro nafsu sing gak duwe palungguhaning urip. Lek duwe paugerane urip ya eling. Nggih, Mbak Endi, matur sembah nuwun nggih. Nggih. Sangat bermanfaat ilmunya niki. Mugi pinaringan sehat terus, Mbak nggih. Kersane putu-putune saged diwejangi hal-hal sing ngeten iki. Makanya aku gak njaluk apa-apa karo awakmu, aku mek njaluk pandonga muga-muga mbah nduk kene pinaring seger waras panjang umur. Amin. Niku tok ae.